Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disangkas ya, deseli dicawab nuri ini. Umum ngaji ngelungono deseli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sokri sadri wa yasir li amri waqlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah dalu niki kula saged rawuh hadir dalam majelis ingkang barokah, majelis sing dicintai Allah, majelis sing dirawuhi Rasulullah. Siji tak tim kula para kiai, para ulama, para asatid lan undangan ingkang minulya. Tapi kali ini syukur kula nenggeni Allah dalu niki saged mriki dalam keadaan sehat, seger lan waras. Nggih. Yeah. Lah nek kula mboten waras lak mboten damel serban ah. Ya. Lah nek kula mboten seger lak ana rumah sakit ah. Nggih ta nggih. Lah sak derenge kula niki nyocot kok kene. Jaluk sing cepo apa sing ndek wong tak kula niki. Kita wae iki ndek iki sedengan iki ngeten iki menung menungso. Jaluk ana sing dawa, ana sing ndek, ana sing sedengan. Jadi tapi gula pilih sing tengah-tengah mawon ya. Lanten gula sampean kabeh iki urip seneng golek sing tengah. Nggih ta nggih. Ya urip gak kepengin golek sing tengah berarti wayahe nyuntik. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampean teng mriki disiji disowani donga. Dijaluki donga. Ya apa carane kemanten kekalih dalu niki? Yang belajar untuk mengetahui hidup sesungguhnya dalam kehidupan. Mboten kuat kabeh nek kejaba mboten sampean dungakno, nggih ta nggih. Sawangane ae kuat, tapi nek didungakno wong akeh insyaallah luwe kuat. Nah sing nikah niki sapa jenenge iki? Mas Heru kalian Juli Indahsari. Alhamdulillah Mas Heru wis nemu jodone kali Mbak Juli. Mugi-mugi ya Mas Heru niki supaya tetep dikei menungso sing jaluan. Sing jaluan Mas Heru. Nek Mas Heru gak gelem jaluan, insyaallah musproh nikane. Nggih ta nggih. Lah Mbak Juli kudu dadi wong sing geleman. Nek Heru Mbak Juli iki situ jaluan, situ geleman, insyaallah manjur akhirnya tadi mana tuh kandanya percaya kira-kira dawuh Kanjeng Nabi tanah hafu tanah salu fa'ini mukassirum bikumul umama illa yaumil qiyam. Sapa menungso sing dunya pada akhirul zaman sing nabine aku Muhammad gelem ngakoni siji kudu ngelakoni sunnah nikahku. Lenek wis gede dewasa lang cepet kudu nikah. Lenek wis nikah cepetan lang gak ada turun. Sarate apa? Siji kudu Mas Heru dadi wong jaluan. Lah sing wedok ya kudu loma. Ojo sampe wong lanang iki keburu dalu ping pindho. Ojo sampe ping telu. Tawani dia dengan kata ini milikmu krono Allah Mas Heru. Nggih ta nggih. Mriki enten sing tumut wali mandereng nika umure dukure selawe. Kata maju wong. Tak kei sing ketemu. Sing durung nikah melok wali man umure dukure selawe tak kei sing ketemu. Iki lho. Opet iki santri kula tetep kene garwa main yo kene. Sing umure dhukure selawe sing ngilangi sunnah umur selawe nikah Kanjeng Nabi maju selek 50.000. Lho, masuk kate Gus Kiai Bejo. Nek sing gak gelem maju tak dungakno gak payu.
Enggak ngomong lagi. Gak usah ngelan-ngelan maju sing durung 50.000. Ayo. Tak duduno carane ya apa cilang cepet, Pak. Payu. 50.000. Oleh utangan angel ya. Nggih ta nggih. Tak taop sepatu kulit gak sepiro payu. Maju 50.000. Tak tambahi 100. Sing gurung nikah ndukuri umur selawi, sing gurung nikah melok waliman maju 100.000 ya. Sampai timbang maghrib melok arisan sing gak jelas. Iki maju tok jelas. Ganjalane wis dikei terus ditambahi 100.000. Bonusa isin iki mboten nyolong. Iki sedekah lah. La in syakartum la ajidannakum. Lho dari Gusti Allah. Sapa wong sing duwe rezeki gelem syukur nang Allah terus berbagi nang ciptane Allah, insyaallah gak tambah mengarat. Nek sing gak gelem takei telon. Angko umur 17 mesti san gak payu kon. 100.000. Sak jedulan cak nek duit 1.000 iki. Iki gak kepotong bandar. Langsung cash. Sampean maghrib ngenteni engko jam 12 kecahin iki maju tok 5 menit 100.000. Sing ngetelno 50. Sing ngetelno maju 50. Nggih, sampe telok cukup tak keane 100.000. Aja usah isin-isin. Engko ndek omah gedun, ya krik mang maju wae. Maju wae 100.000. Niki dusun napa niki? Gak kali sambur licik-licik wonge. Duit 100 sing jelas ketok gak adil. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Asmane sinten, Mas? Sampai jul kok tak takonane. Lah nek gak dijul lah gak iso ngekei duwe aku. Asmane sinten? Su'ab Hermanto. Masyaallah, sungguh-sungguh mengharapkan belayan seorang perempuan. Oh, boten. Boten perlu nikah. Lah, ditakoni sungguh untuk membelayan seorang wanita boten. Tak takoni kepengin nikah anggen lho. Ya apa? Pun pinten tahun masuk umur ini? 50. Masya Allah, Gusti Allah ngekei ibarat ini gak dikei pameran. Gita nge. Gita nge. Mboten nanti. Alhamdulillah, tapi si urut rumah tangga. Alhamdulillah, Allah masyarakat Allah Muhammad. Muka-muka dalu ini Mas Su'ab ditunggak nongong nge lang cepet temu juru nih. Niki kula paringi 100. Nggih. Lho nek tentunya mboten nenten yang ikhlas tapi belajar ikhlas. Sing ikhlas tentunya niki cuma Kanjeng Nah. Nek menungso mboten nenten tapi dikongkon Gusti Allah belajar ikhlas. Lho nek kula wis ikhlas ngekeki. Cuma Kanjeng Nabi ngongkon belajar ikhlas. Yang bisa ikhlas kula kali panjenengan iki cuma nuyu kali ini. Lah niki kula belajar ikhlas krana dawuhe Kanjeng Nabi. Umur kula 46. Lah nggih berarti kan kula kok diisi sampean nyalin. Terus alhamdulillah muga-muga tahun ini dikai darat kali Allah. Monggo. Nggih ini sampeyan kula. Waalaikumsalam. Kula Gus Peye. Halo ya iki. Muga-muga donga sampean kabeh dijabe oleh Allah. Niki kendel ana maneh. Duweku sing akeh lho. Saiki sing umur dukure 30. 100.000. Maju. Nek sing gurung nikah dukure 30 maju. Rana Allah nyiptakno barang sih, tenang ae. Allah menciptakan barang kula kali sampean yang dinamakan jagat.
Sedangkan niki nek kalau mongso nek akhire dadi pek pek pek. Lho pikiran gampang amuk. Nggih ta nggih. Manggane Allah mengendaki barat perempuan dan laki-laki dijadikan satu dalam ukhuwah rumah tangga. Enten malih dukune 30 guru nikah maju 100.000. Maju, monggo. Usai sini-sini. Wis rabi nek wis rabi yo ditunggalno maneh sing pegatan lagi rabi maneh. Kula ngomong sing durung ra rabi sing durung nikah. Dudu maju dudu saiki. Nek sing Joko kawani dudu. Iki dariane wong kali sampurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Waalaikumsalam. Masyaallah. Nom-nomane gak wanteng nih. Ya Allah, pun duduk bilang tahu, Bang. 5 tahun. Duduk 5 tahun. Derek 3 tahun. 2 tahun. Boten apa-apa. Asmane sinten, Bang? Kembali ingin kembali seperti dulu lagi. Jadi Pak kembali dalu niki sampean sekseni kabeh duduk 2 tahun. Sampean semerap sanyo nek mari digawe terus digeledak norong tahun ya apa? Ngaye. Pak kembali 2 tahun mari rusak rasane ngecur banyu nang gone Saripati. Sing ngisi terus gak digawe 2 tahun. Buntu ta neyeng. Neh neyeng dalu niki jenengan kula paringi arta sampai tumbas uli dikese tok cek gak neyeng. Insyaallah. Matur nuwun nggih Pak kembali. Syabut monggo. Wah, nang maju tok 100.000. Dalan. Dadi kembul kiai ku enak, nggih ta nggih. Niki kula crito bab nika awal mula nika. Jadi Allah niku awal mula menurunkan Nabi Adam yang dulunya ada di surga. Nabi Adam itu tidak punya jasad, gak duwe body. Nabi Adam masih berupa ruh. Kengebasan, saya tahu saya berumur. Jadi Nabi Adam di musim berumur seperti koyok jin, malaikat, setan. Iku mencolot ngalor ngidul ngetan sana. Saketik tutup Arab, saketik tutup Amerika. Krono sing gulung duwe jasa. Allah ngomong malaikat Jibril, Jibril muduno pesen lo nanggone Adi Putra utawa karo saya. Peserta bodi sing diarani menungso mari muncul nanggone donya nggawa lemah didadekno jasadnya dicinta ambek Nabi lebokno jasadnya dicinta ambek malaikat Jibril diunggahno nang Allah. Allah niki citane menungso. Nabi Adam dilebokno kono melbu kaget Nabi Adam. Masya Allah, Nabi Adam kaget. Jibril, aku iki ya apa Jibril? Nek tangan tak gawe nyekel keteru gunane, mripat melek keteru digawe delok, sikil tak gawe mlaku keteru. Aku tak ngitulu Jibril, apa sih gajel di tengah iki tak jempok kok tambah atas. Nyaji niki, khurutul uyung kita bin. Jadi dijempok iki apa iki Jibril? Tak jempok kembung suwe-suwe kok tambah atos. Jibril ditakok Jibril embodha aku yo gak duwe. Munggalah maneh takon nang Gusti Allah. Gusti, adab niku lu bingung. Nek tangan semrep dikai nyengkel, sikil semrep dikai mlaku, mripat lu dikai delem, tapi semrep maniku nopo Gusti? Oh iya sih, agam kau kan santai di sini. Kau betul sih, belum di nota petang di nomor tak pesen kau mana nak wadunya. Akhirnya Nabi Adam gelisah, Pak. Turu, tangi, mola, mali, ini kok tambah atas doa. Akhirnya tidur kau mana malaikat Jibril nak dunia, dikongkan pesen jasad ibu Siti Hawa. Lah setelah dimulai, kulubak tambah dikoordinir, tambah dikoordinasi. Nabi Adam dulu sandinge dideke Ibu Siti Allah langsung Pak. Padahal karo ika apa mau tuh jadi dipan. Disetop si ambe Allah sing dah sing.
nikah. Tapi ada wis kadung telurak, wis kadung kenceng, sayang istri. Ya wis tak nikah nodam, disekseni Jibril kan buat dengan mahari. Mahari nopo gusti, mahari kan kutuk mojo solawat pik satu ska amboan. Lah krono wis kadung kebelet, wis kadung cinta. Sayap akhirnya dilakoni dinikah solawat pik satu ska kuat, pak kuat di pik seket. Utang oleh Jibril, oleh utang, tapi bener-bener kutuk kon sauni nebis mari nikah. Lah nikilah kisah sejarah sebentar. Nek mas kawin ibu oleh ibu, gak ada cukup tiba-tiba rapi. Oleh utang, jelas niku. Lah akhirnya setelah terjadi lah itulah cerita singkat nikah. Manggani sampai pun musyawat di nikah. Kalau nikah niku ibadah, singkat patek kusuk belas ganjaran yang wakil. Gila-gila. Tunggu nak sampai nek ganti kalau sampai bojo mojo yasin di sini aku di kongkong yai tak mojo yasin ganti ini ngelakoni ibadah singkat jalannya. Bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim inna galaminal mursalim ala siratim dari bojo ini sempel sempel aku sekadung muda terus no mojo yasin dari bojo ini. Nega aku jauhlah tanah wong tua mungkin lagi. Jadi cukup Bismillah kali solawat wes untuk nongcing tiga ikhlas Allah. Gitu lagi. Lama soleh Allah Muhammad. Isak mini ayah. Punisah suwe-suwe ngaji ni gue. Neng ngaji gue suwe ngaji aku. Belum ada dikaji suwe-suwe. Kerana saja ini ibu bab masalah wong tidak ngaji gitu lagi. Tapi nek dijak seneng akhirnya bisa keteru terusan maka ni kalau tak belajar seneng mau. Lantas nek dijak ngaji ya apa masih mega ya apa tetep gak burungan yang ngantuk kita ni. Aje nak sing duduk mana tega? Pumpung duit tak duduk sing duduk maju mana? Ayo, uang ni ku nek duit dunia. Wong nek dikai baru tak dunya ambek Allah kudu sing loman. Enten gak sing kudu maju. Maju 1000. Ono saya izin jahit geger sampai bengkong lho setengah iki kok karo oleh 100 kita iki. Maju wis diganjar Allah setiap langkah jenengan teko umar ini 10 keabian setiap langkah. Ayo ono saya izin. Ayo sing duduk nek kalau sing duduk Joko kano lawici leci monggo lewati nih Masya Allah di gede satu awati Masya Allah gini lah gini Masya Allah gini nih jenengi Joko nak Andika ya Allah kok wadi ya koi omongi bila nak 20 iki pencit ngono posisi kepencit bang dipangan sing kejut ya diibu lho mate ke yo gak enak tapi tak kei nak ya beke sampean nek kepikin duwe cewek ya nek sampean dinyek cewek ono cewek ayu kudu tapi kebun bobongnya ambek duwe satu sing belek tapi lu kurno duwe nek gak dilukur lagi diantem botol sampai duit sampai dapat ngono kita iki lho niki syaratte wong wedok niku seneng karo duit pun wonten mawon maju tok 1000 lho Andika oleh duit gak matur suwun gak matur suwun lho dikek bowo sik susu. Jadi sampean kabeh niki kula mboten niat pinteri. Ayo iling-ilingan awak kita ke. Nek sing pinter, sing duwe pinter, Allah. Lah kula kali panjenengan dikongkon sinau, ya apa carane cek ngerti. Wong pinter akeh tapi sing ngerti iki lho sing angel ya. Mriki tenan tiyang sompo ke donyane akeh mau wedit. Kata ge. Wong soke donyane kemeleler, mata ning gelundungan tapi mau wedit enten. Kata
Masya Allah. Sampai telok berminggu pasti metungin lagi. Buat motor. Iku gak belonjo suntik. Gak percaya kita ingin buli ini. Nek wong suki itu nyanyi ke berminggu metungiku gak belonjo suntik. Rono wedi ninggal dunia ni lemas yo gak loro diperiksanya. Nek sampean nek percaya nang Allah leman mong Allah gunung kanggo sapa menung, laut kanggo sapa menung, bumi kanggo sapa, wit-witan kanggo sapa. Langone kulo sik duwe wonten telu kadang megiti. Gusti Allah mboten nate megiti kita nggih. Angga di kelakar sampai ayo iling-ilingan nek dikei Gusti Allah donya sing loman sing loman sing loman insyaallah lomane njenengan ngadone teko penyakit amin Allahumma tunggu nak wong loman gak ada penyakit iki nek setruk mboten enten paling telung-telung dino gim nek wong sing duwe akeh medit delon setruk sampe benceng-benceng kerana napa siji sing wayahe jagae dikek napa disi Allahumma sholli ala Muhammad. Punah sampean tenan. Dudelem duwe. Lah kene jalur pun kene kowe. Insyaallah. Alhamdulillah. Kene to iki ngaji sing seneng, ngaji gak tegang. Loro gak pinter-pinteran, tapi ndadekno kesenengan nang gone Allah. Wow, kula rumangsa tiba diunekno masyaallah. Innallaha wal malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Aku sing nyiptakno Muhammad aja nyontoni pun selawat apa mana sampean sampean juga kudu seneng selawat gak perlu langsung Allahu Akbar Allahu Akbar gak perlu terlalu besar kita memanggil nama Allah kita harus wajib tahu siapa yang membawa Allah ke dunia ini Rasulullah disitu kanjeng Nabi. Nek sampai gelem di sini kanjeng Nabi yakin Allah lu masuk gak gelok terus dilapuri kanjeng Nabi kayak sampean nek pacaran nek sampean nek jaman pacaran utawa sing duwe selingkuhan nek dibel selingkuhane pah waktunya mah embebe bambok masih orang wayahe jahit mancal geledak nong kita nggih celana sing nyelupong sing sampean cintai apalagi kalau kita memanggil yang dicintai oleh Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika kanjeng Nabi lawan apakah kanjeng Nabi mati boten cuma pindah alam sing mati jasa nek lu gak tau mah mati. Orang sih ngomong Gus Bayek wis tau mati apa ngomong ben. Eh gak percaya iki buktekno jange, nggih ta nggih. Nek sampean meyakini bahwasanya Rasulullah itu nanti yang bisa sing nulung sampean. Manggane. Nah Heru niki adik kula Heru niki nuruti perintah sunah kanjeng Nabi. Dek nek bojone sumpek golek ganjaran gampang. Makane sing gurung rabi tak tuduhno. Katakan gak iso wewe donya nek wis duwe bojo enak ganjaran iku, Pak. Jempok mekan iku larang kita nggih. Jempok Ka'bah iku larang tambaten. Jempok Hajar Aswad larang tambaten. Tapi nek duwe bojo, Pak. Kangen nambe kapan kangen nambe ajar asal kuapongin bujuk kuasot hajar aswan ngerti ini ku ganjaran ini foto ambe gempok hajar as kan dah kita konyo ya ingin jangkem bebeye kita bisa tambah manggani si gurung rabi mo ganjaran mu kurang nih jadi nek sampean kangen ambek Mekah bojo masak kene mulai kerja kangen dik ambek Mekah dik tarwano tak baik ditekek bokong mule Hajar Aswad Hajar bojo gak tambah kamu tambah seneng ojo kene tambah kuai kuai nggih ta nggih lah nek sampean gelem nyeneng-nyeneng no atine bojo yakin rezeki tambah ditambahi amin Allahumma amin kula mawon nek pegel
ngeten iki kene ngaji teng kriyan tempel mantun iki. Pekel mule uwah kan nek gak bab bojo mengkul bokong digoso ajar aswan. Ajar malih langsung Mekah gak baik. Malih untuk papa ngono. Iku ganjaran sing enak wae ta ge. Makane kula kali panjenengan sedaya daripada ngamuk nang bojo mending ngamuk nang ajar aswan. Apa maneh nek bojoku le cemburu ngaji kono kene gak tau mule wah gampang ilmu ne Pak. Kula cilik lawang tak tutup kamar tak tutup mudoh ana pinggire lemari ape muni ya latif ya latif. Wis bojo gak sido ngamuk. Gak percaya buktene nek bojo ngamuk mudoh gak tutup pe muni ya latif ya latif. Masih tidak ngomong bojo gak usah direken. Meneng ortok setengah jam bojo sing kupu. Nate ngeten iki enten kocok tamu dolen Gus bojo kok akehan cocok. Bojoku iki lho cerewet. Tak wala dawuh Al-Qur'an ngene, ar-rijalu khawal muna 'ala nisa. Wong wedok iku gak oleh mimpin, gak oleh dadi raja nang rumah tangga. Nek wong wedok dadi raja nang rumah tangga sing lanang penceng. Embuh kabeh rokok sautilan dilono totot masih gak rokokan po sih ngono nggih ta nggih. Tapi nek sampean kabeh iso dadi raja iso mulya no bawane yakin insyaallah rumah tangga kamu sing kakek dodot nggih ta nggih. Dadi tamu takon teng kula Gus bojoku kakek dodot akeh amalan ngoten niku wae. Awak mulai kerja gak usah kakek ngomong mudah pikirin lemari. Lawan tutup sampai muni ya latif ya latif ya latif saja masih tidak ngomong menengok temen aku kok nemu hidayah akhirnya gak lindu oleh rong dino nang rumah alhamdulillah wis bojoku gak ngamu lah kok iso tapi dolen ku teko kabeh aku diarani kesurupan lho tapi kan akhirnya bahagia nggih ta nggih akhirnya bojo gak wani kok bae wedi ya latif maneh. Tukar tanggung wedok itu. Jadi bojo ini langsung nang dia goreng kayak yamalan kuliah lagi. Jadi, lapo dulur kape kopo kerja nopo bokoyo patung ngadek tok yang lagi dia lagi tapi mudo. Kesurupan apa berdoa ini akhirnya walaupun amalan ini tidak kelihatannya tabuh tapi sodate nolukun Allah seneng. Jadi ilmu ni Allah ni ku, masya Allah. Dalam ni macam-macam pak. Jangan kok lu pulang riwayat pulang mok kat doyan jawab si ngaji baji. Ulu biar ni ku, masya Allah maling iyo ngedumbe dek jago main mendem metok pun pulak lakon ni moli mok. Jangan lakon tu suka si jenenge pelek. Baji kan ni. Tahun 97 kula dicekel Pak Duk mari Kediri rampok toko emas diajar sampai gembung kabeh iki ditutup pistol kali kapolsek iki insyaallah ngene jadi niru Kanjeng Nabi ngombe gak teko ngene jadi niru Kanjeng Nabi ngombe gak teko iki kliket tengah beso yo ngene Allahumma shalli ala Muhammad mbok masih banyu putih mbok teko po nyotok jadi rumi di balik nomane boten boten usah boten istenang aja tapi gak teko yang baju masya Allah lu tambah wendak jahe bisa tadi waktu wendak jadi aku pake loro ceki-ceki lah mesti ngomong ah duk bapak mbak waktu kalau kayak wendak jahe lu waktu ya ini sih gagal kayak wendak jahe itu gak tau mati kating deh ngono cek stonge ya. Nanti kula biyen niku Pak, cerita sejarah sebentar. Kula bajingan Pak main nggih mendem nggih ngedupe ke iya meto ya bejo moli mau kula lakoni. Tapi Allah juga punya sifat lima. Satu syahadat, dua salat, tiga jagat, empat puasa, lima pergi haji. Moli maupun kula lakoni, Allah nggih duwe sifat lima sing diarani sifat sejati ini rukun Islam. Diajar Pak Kulo kali Kapolsek iki penceng kabeh oleh petang dino kan diculno diwon ngresiki Polsek ana arek wedok Pak kok mobil tak tahun 97 ya wayu tak kudu dik dido nilai Pak
baju. Ate tak keplak ake polisi, gak dikeplak cik isinya. Kula duwi Allah. Allahumma kelet. Allahumma kantil. Sakniki tadi bojo kula anake kapolsek cekini. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak percaya takon nang omah. Gus Peyek, bojone sampean takoni sampean tau ngidoni ya. Barang didoni masalah itu nek didokno najis sing ditangi. Tapi nek dongone sumber itu nek gendaan. Kerakoti masih gulung adus lah enak kita gitu. Anda ini gak percaya sampai diuyui jelas ngamung kita gitu. Tapi nek sari pati ini uyui gitu kena bojo ngamung tak tambah seneng. Jadi Allah gak ibarat ini kumbotin sia-sia onok fungsi ini kita gitu. Haji sampai enten mawon gak kerasa ya setengah jam ya Allah boleh. Iya, duit isi onok ya. Ayo, isi ciri-ciri gini nak. Maju apa nih lulu? Sampai aku isi ciri dewi lu. Onok lah. Insyaallah. Jenenge sapa nak? Sapa? Muhammad. Ayo, kawan maju wa seketan. Gak ojo tenang aja sadari. Isi gitu, aku sadar aja tunggu. Muhammad dan dari Ansar. Sekolah milah sudah balik. Buat kerja. Sudah kerja, masya udah punya pacar. Buat cepetan. Wis kerja gak duit pacar ngenteni apa suwen lang gak bruno ya nek gak ngarumun iki dunia tambah bingung wis kena corona wis bingung iki nak ya kaya sangung ki insyaallah situ iki ni insyaallah nek ngene awan kene meneng ada iki ya insyaallah jenenge sapa nak Febri wong Jawa ya jenenge Inggris e mbok arang-arang jenenge Sahid ngono ta cok Febri gak apa-apa apik Febri iki. Ojo dikenang warung kopi dulu BM. Tuku kopi ini gak apa-apa sih ketika dulu BM. Ini lagi. Ini semoga. Oh ini. Ini tadi lho Pak Panitia Suwargo ini biaya. Sing nerima duit-duit kula ini jangit tadi Panitia Suwar. Nek kula dilebok no neroko kula ya Allah. Ini jelas boleh ini Gus Peyek bening tau kayak aku kok kau no Gus Suwargo. Mentua teko Suwargo boleh. Gusti. Ya sing nate kakek kula teng Wali manteng rene desa napa niki? Kali Sampurna kok ana neraka. Iki Pak sing demo kula boten melok demo. Demo nang Gusti Allah. Masih apa papat? Dioglok-oglok Gusti Allah nanti gak lumpuh suwe-suwe ini. Akhire diangkat kula niki nangis iki nangis. Muga-muga kula kali panjenengan dilebokno swarga ne Allah. Muga-muga sing dumut niki sing rezekine atur diidhino kali Allah. Muga-muga sing sakit teng griya mungkin anak bojo lan ibune diangkat penyakit kali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahul kafi rabbunal kafi qasidun al kafi wajidun al kafi likuli kafi kafan al kafi nikmal kafi ya Allah. Sampai paling lancar dari pulau gak ada damel nih ya Allah. Ya Allah sampai tegak no rezeki sing barokah ya Allah. Ya Allah sing tumut waliman ya Allah buddha selamat pulih selamat ya Allah. Ya Allah sing isi waliman ya Allah sampai kaya umur sing barokah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten becarane kula misi nyinggung tiyang kali sampurna kula nyuwun agungi pangapunten ya isikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.